Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niat ingsun matak ajiku Semar mesem, sabetku sodo lanang, tak gepukne gunung guntur, tak telorongne segoro asat. Alah buh, lali co ancuk. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niat ingsun matak ajiku Semar mesem, sabetku sodo lanang, tak gepukne gunung guntur, tak telorongne segoro asat, tak sabet. Aduh lali. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niat ingsun matak ajiku Semar mesem, sabetku sodo lanang, tak gepukne gunung guntur, tak telorongne segoro asat. Piye not celeh not. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niat ingsun matak ajun matak ajiku Semar mesem, sahabatku sodo lanang, tak gepukne gunung guntur, tak telorongne segoro asat, tak sabetne. Alah buh. Bismillahirrahmanirrahim. Ceng-ceng guling ngarep ana parigae ya ingsun sallallahu alaihi wasallam, cut ya ingsun uripku ana pusering jagat. Payungku cangkok ingkol-ingkole kembang jaya kusuma sing gundeli payungku sedulurku malaikat putih papat teguh langgeng padang Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Assalamualaikum salam. Allah rawuh Muhammad dawuh roe yuni ayuni sabono kabeh tunggal tetes kelawan rohku. Singo kedep singo lerep teko welas teko asih jabang bayine yuni. Welas asio karo aku tunduk nuruto karo aku saking kersane Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Assalamualaikum salam. Lek kowe raedan berarti aku sing edan.